Kehadiran desainer cilik Indonesia, Akela Naraya Aliandina, kanggo bocah-bocah Cirebon Kian dihadiri langsung Bunda Literasi Eti Herawati, CEO Radar Cirebon Group, lan siswa-siswi sekolah dasar macam-macam sekolah ning kota Cirebon. Tekai Akela Kian kanggo ngupai pengalaman lan motivasi meng bocah sebaya ning Cirebon. Ning usiai sing nembe sangang tahun, lan minat ngegambare sengit usia rong tahun, sekian Akela wis ngelang-lang buana meng macam-macam kota ning Indonesia bahkan meng luar negeri. Jare Akela ning tahun 2017 pas ning Rusia gawa akan tema Sibori. Tahun 2019 ngegawa akan batik lenggang Bekasi. Lan ning Libanon ning tahun 2018 ngegawa akan batik. Jare wong tua Akela pas ning Libanon, Akela ngegawa misi perdamaian ning di tema sing diangkat ning paskuen yaiku fashion kanggo perdamaian. Bahkan sing dadi modele yaiku bocah-bocah pengungsi Suria. Bari kegiatan kien, Akela ngarepna bisa ngegawa misi rumah sahabat Akela ning di rumah sahabat Akela yaiku isinya tentang kreasi, edukasi, lan toleransi. Jadi bisa nginspirasi bocah-bocah sebayae kanggo terus berkreasi lan ngasilakan sesuatu hal sing positif. Husin Sadra, RCTV Cirebon.